subscribe channel Pro TV Budaya. Muah. Untung jare banyak doke bacol kari siji. Tole cena, tole ceci. Untung jare banyak doke bacol kari siji. Gula Jawa rasane lagi, kripik mlinjo dipangan asu. Urip mulya kudu marsudi, buta ijo jati gugur. Mas Rut, halo. biasanya ki andes ki joget, tetep madepe yo nondile joget. Kan lek joget nondi madepe nondi ket mau. Ing mang iki napa to kok beda to wengi iki? Wengi iki Ora andes happy amargane dikancani rupacari. Lek Zen kan saiki ra kancani. Lek Zen ki ra dikancani ngono kuwi. Biasa. Ora. Piye? Masalahnya wis do akeh kancane. Oke kancane. Rodi, Rokako. Heeh. Aldut, Rokae. Heeh. Riko. Iki. Ayo. Ora. Iki Ra. tetep Mau kan biji kol. Heeh. Halo sayangku. Kok kamu rupanya pucet. Video call karo mayit rupane pucet. Ade. Oh, kuwi lho. Dempes yo. Kuwi video callan mau. Lah ya, ayo salam sik, wong. Salam sih. Oh. Aku gue Jawa-Jawa jale. Iya. Diduduk. Ayo ilang. Ayo salam sik, wong. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, HP. Kejan ki kok. Katane salam dhewe dolanan belek. Aku mah mampu belek. Sikilmu, Sik.
sikilmu nek arek semiran ya aja semiran ngono kuwi. Piye? Kepiye? Kowe ngono. Oh. Kowe Ya, mek kono pas mak slip anget jajar. Ayo kuwi Ayo. belek tok. Dimek trot. Ya aja dimek. Nyut to. Oh, Pak plekenduk. Jajar. Ki Apa? mbak digajar. sik tak takon nganteni. Nah, nganteni. Nganteni ono. Ono. Nanti kondene. Kae. Nanti nganteni. Lambe putih. Lek, ngene, Bos. Ora wis demek urung. Hah? Ayo. Riko kowe. Bojone ndi? Alah, turu dhisik wis bal-balan mesti iki. Ayo. Ayo. Wong kowe le dandan ya kesuwen wong dindani Riki, Bos. selak. Ayo sampean rene tanggung jawab undang-undang dhewe kudu wanita kon. Oh, aku yo gek Piye? genah iki yo nganteni yo. Iki genahi. Oh. Ayo Ya iya le ngantene Iya. le ngantenan gek Riko mau. Kuwe ngadeg. Oh, Ya. yo. Nah, cekel miki sing hairless. Ora nek nganteni Piye? kakung. Heeh. Ora bagian nyekelmi. Lah piye? Engko nganteni wedok. Iki didengake, muga-muga nganteni sapa jenenge wong loro mau. Iki wong kene yo. Aku Ngawur wong kene. Lah, Kapen aku ora ngene. ayo sapa sing antenan? Mas uli-uli ngono ae. Ganti kleru le nyebut. Sapa? Oh. Checklist. Kuwi nek Riko WA aku sok checklist. Lah iya kuwi, Mas checklist. Ning aku seneng karo ngantene. Lah iso. Lagune mesti sengit aku. Ngono. Ayo sengit aku ala sengit aku. Riko kuwi lek dut ngono malah ngene. Galo. Kepiye? Wong lapake gek dadi koras. Oh iya, gawe do mati yo. Yo, Ayo. sengit aku, lah sengit aku. Itu nyok aku. Kaya munyuk. Sengit aku alah sengit aku dengan ketemu. Senajan kowe sing cemburu. Aku rapopo. Ayo. Ora iso nyanyi. Ora ndek lebare sing ngene kae lho. Piye? Ana iwak badai cucut ya Dek ya. Oh matamu diduduk dek yo ngono. Aku isane kene terus saiki kuwi. Gonah ya. Ya saiki dirojat sik, ndak cebrek-cebrekan misake. Dimajune Lek, aku ora antes suk-sukan. Iya, maju meneh, maju Lek. Ayo. Oh, iki ana sing iki do didelok bojone kabeh iki motolane. Iki. Heeh. Bojone tumbeblek kabeh. Bojone do ndelok. Oke. Bapakne lah ya Allah, Iya. bapakne kok iso joget. Ganteng banget ya Allah bapak. Dek tak omongi lho, nak aku biar ngono bapak iki ngono kuwi gantenge. Aja anak ngene iki. Piye? Mama, pae mau ngene. Ayo, ngono. Dari putune milu-milu to. Bah, kono pas iki ngono diatem diase. Ayo. Orang goyang-guyu sempol. Surat dimak-mek wes. Ayo pragoco ngaweruana rukune Islam yo iku 5 Sahadat loro rukun kang siji Bisawa sira kelawan ngaji kaping pindhone lakoni salat kaping telune bayar zakat ping 4 poso ana ing wulan Ramadan ping 5 kaji kaping 5 kaji lamun puasa ayo prakanca ngaweruana rukune Islam yo iku 5 sahadat loro rukun kang siji bisawa sira kelawan ngaji
Ayo mongkong dong. Oh ngaweruhana suling. Ora muni Ju. Saiki rukune Islam ya iku bes. Sik isi gede. Ayo prakanca ngaweruhana. Ora muni lek. Kegedean prank ra muni. Ora, Lek Rudi mah mlayu rono. ayo biasa kok. Akon nyanyi lunga. Heeh. Ayo wis nyanyi dhewek. Ya. Aku. Lagune apa? Baik, tentunya yang spesial hari ini tentunya Oh, ya. bersama saya dan juga Cak Klep ya. Kita kasih tembang hadirnya untuk Panjana Jaya. Oke. Dan juga hari ini saya sudah merasakan kosong iseng. Yos. Dan juga diberikan satu buah lagunya yang berjudul Yes. Ya ampun Tewon. Wis ana sing ngenggoni. Wis ana sing ngenggoni. Lep. Awak iki lho. Cuwel iki lho. Aku tuh sih karo Mas Rudi lah memburi. Heeh. Napa dhek nututi? Ayo samar Apa, digawa. melu? Samar digawa. Hah? Kuwi iki wis do metok. Heeh. Apa to? Apa meneh? Apa? Astagfirullahaladzim. Itu. Gorodi. Ah. Rene. Iki lho, ning iki jujur-jujuran ya. Lep. Aku wis Piye? tau tuh nebekku iki turu bekku. Heeh. Oh to. Awong turu bengi mbiyok. Gor. Ora mangap. Kok kaya wong nyuling kuwi biasane hoak. Oh, wah. Nek turu ngowo, Heeh. ndongos ngono kae. Lah, aku iso suarane diluli. Diluli tangi turu bingung. Nek ngono kena ke musik. Gak iso. Ah, Rudi. Heeh. Lilut. Ayo, dililut krek. Tangi turu bingung. Piye? Ya Allah, ngono to. Oh. Aku kuwi batine ngopo lek Rudi kok bingung. Ya Allah, napa lek Rud? Napa? Aku wis kentang duit ge tuku pralon. Ojo. Duit Heh. rong jopang tek Heeh. ge tuku pralon. Nah, jebulane pralon ning mburi omah nggon aku entek, colongi ge suling. Nggih, kelakuane. Senang buri. Ning mburi omah, lek zen dodol sampo. Sabun Zeni. Zeni. Biar rambut berkilo bersama sabun Zeni. Masih bareng-bareng. Zeni. Oh, ayo aku ngerti nih Zeni. Nah, anu kenal to karo sing iki. Ah. Bakul Cimol. Bakul Cimol. Heeh. Cimoli. Tulilit. Cimoli. Cimoli. Ayo le. Cimori. Lakoni sik. Yo, lakoke apa meneh? Iya sing sip kok. Riko ayo. Anu, mlaku. Iya. Roda. Oh, rodat sik. Rodat sik. Ya ya. Ndekno sik. Langsung Ngawur Iya wae. iya iya. Enak men lho. Nyanyi ya? Oh, ora. Wajib ngayen lanang wadon lurung ilmu. Wajib ngayen lanang wadon lurung ilmu. Ojo leren yen durung ilang bodomu. Ojo leren yen durung ilang bodomu. Wajib ainalah tanggawaton lurung ilmu. Wajib ainalah tanggawaton lurung ilmu. Ojo
Ha. A. Mah senengen nih. Kira-kira dideloki bojone karo anake ora kuwi? Padha kowe? Aku ngerti kuncine. Padha kowe iki aku ngerti. Aduh. Ora le padha ki padha le napa? Ale duda. Padha-padha lanange ngene. Anjay. Piye iki arodat kene apa mlaku? Mlaku. Yo. Oke, Andes go nyanyi dhewe. Des siap kowe, Des. Kepiye? Ora iki kurang semangat sing joget doang. Ale jeblok kuwi kok. Oh, sayah le nyinom. Aku yo ngerti bebekno didelok bojone ro anake sing semangat, Le. Heeh. Sing semangat. Ambok-ambok duda ya to sing semangat. Ah, bebekno duda semangat lho. Nek nang kene ana rondo bareng. Alah wong sing ngasta semangat kok. Endi? Wae. Sing endi? Kuwi mono lek dikancani. Hei! Iya. Hei. Ora ngono kuwi. Apa? Mending ngono. Ah, ketoke. Mending prongos ngono. Ya tan bener kok. Suling meneh. Rudi. Ya, wis ora apa-apa ya. Seman sumen kuncal panite. Dung tek dung tek dung Tuk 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 tuk. tek dung tek dung tek. Toko sariri wali-wali Ayo. dadi katel. Mah ono telek mundur meneh. Dinyanyeni malah meneng. Ayo, ya wis. Aku kowe Iki vokal-vokal kaya iso Oh, joget. oke. Kowe nyanyi, aku tak dudek duk. Oke. Lek Rudi karo iki bocah-bocah Apa? main joget. Yo, wan sulinge guang sik. Ayo. Kuwi jeblok lek. Ora apa-apa pemain kok. Tombo Pemain aku. rawani jeblok ora sih. Iki kan ngantenan. Iki ngantenan. Bari Aku iki. nyanyi nganten. Oke, nyanyi nganten. Yo. Dut. Ngene. Ayo. Ayo. Napa? Maju. Ayo. Iya, maju. Ayo lek Zen. Ayo. Kah jeblok. Halo kok. Ayo. Bakule apokat ayo. Ayo, bakul pring. Kepiye? Maju wo. Bakul. Gantian. Ayo, bakul celok. Iya. Oh, Rambutan. kene wae. Aja maju-maju. Wae majune gersak. Kono-kono kene. Le joget delok nyong, cekel. Ora, wong dheweke gegajikan kaya do iso joget. Ah, ayo, lek Zen cekel siji. Wes ya engko Ayo. ora goyang-guyu. Ora guyang-guyu. Ayo bakul cilok. Bakul cilok. Mol, ayo mol. Ayo, Mal. Iji moli. Ra iso joget. Oh, wis ora Ayo. apa-apa. Tak nonton wae. Aku ki ora iso joget. Ora iso. Iki tak ngetes. Marepe nono. Marep nono. Marono. Loro-loro. Iki loko penyanyi kok sikile lek sikile ra menyaki Yo, sama lek. telu. Jangkrik wis gedhi menyaki kok. Lek, loro. Marep nono. Alah ora apa. Kono lek. Iya. Sikil idul. Ayo, kiye lho. Ngawur dinyak. Ayo, marep nono. Des. Dewe vokal. Ayo, aku kan vokal. Nek penarikan nurut karo vokal to. Ayo. Wis engko tak weke. Yo idalah kang ana wujude Bapak Rono, Loro. Rono ora rene-rene. Loro-loro. Yo
Ana kang wujude gagah-gagah wis padha siaga. Ana sing nggo sandal jepit ya ana nggo sing sepatu. Iki lho kang wujude arep joget. Yo, siap-siap. Kowe kene aku tak ngendangi. Iya. Iya. Wes. Aku piye kok ki? Ora lagune kok. Ya. Aduhai senangnya pengantin baru. Joget. Hah? Ya manut ngarep. Ya wis saiki kobro wae kobro. Sing ngarep ra usah. Iki khusus iki lho. Kowe rada minggir apa-apa iki. Warang wis tuwa ki rada ora krungu. Iya. Ya yo gundel pacul-cul gendele ayo lek iko ayo gur ngene-ngene to Do bingung lek joget. iya kudu iso Kowe sing duduhi. Hah? Oh. Ya. Contone. Ya, ora kae wae sik aku vokal kok. Gundul pacul-cul gembelengan. Gundul pacul-cul petentengan. Asa ora menawane dhewe njuk gantine iki yo. Wong kene wis do tuwa yo. Ayo Yen. Menawane kowe engko vokal karo montolan bareng, Rudi bareng nyuling karo montolan kan lumayan. Kena ge bakul apa nganu nek. Nek iki ra usah iki wis master. Master. Kae rono. Iki bakul. Ya, Jo. Gundul pacul-cul gendelengan. Gundul pacul-cul petentengan. Wakul klimpang segane dadi sahabat. Klimpang segane dadi saratan. Gundul pacul petentengan. Gundul pacul. Wes, bengi wah. Ngerti yo ayah ra to kowe iki. Apa iki? Duhai senangnya pengantin baru. Sing kesel sing rewang. Duduk bersanding bersendagurau. Duhai senangnya pengantin baru, Sing kesel sing rewang, duduk bersanding bersendagurau. Bagaikan raja kan permaisuri, tersenyum simpul bagaikan bidadari. Duhai senangnya menjadi pengantin baru.
Wis ki pengantin baru. Napa ora medeni bocah kok ki? Delok. Oh, dalu kok. Tumbas dhewe mengko. Ranggilapi, mbok bali nangis. Dirodatke nek, apa piye? Heeh. Ya ihwani ronce kembang wengine mubiar kumilang ojo sira mengamengo miturut dawuhe pangeran Monggo tindak ingkang sakeca urip sira ing alam donya kowe kuwi ora kena semaya ya ihwani ronce kembang wengine mubiar kumilang ojo sira mengamengo miturut dawuhe pangeran Monggo tindak ingkang sakeca urip sira ing alam donya kowe kuwi ora kena semaya Lep isih siji kon nganggo kene lep. Jenggote. Kuwi macak warok iki kaya niki. Ora, ke siji warok siji obrus. Obrus. Yo nyanyiake obrus Mas Jen. Kepiye le nyanyi obrus? Ya Mahatiman, ya Mahatiman, ya Umarku, ya Umarku, ya Mahatiman, ya Mahatiman, ya Umarku, ya Umarku, ya Mahatiman, ya Mahatiman, ya Umarku, ya Umarku, ya Mahatiman. Ya Mahatiman, ya umat-umatku, ya umat-umatku, ya Mahatiman, ya Mahatiman, ya umat-umatku, ya umat-umatku, ya Mahatiman, ya Mahatiman, ya umat-umatku, ya umat-umatku. Hai kaca-kaca pada macam-macam, hai kaca-kaca pada macam-macam, jatuh dehang tunda muraka, jatuh dehang tunda muraka, jatuh dehang tak suka, jatuh dehang tak suka-suka, hai kaca-kaca pada suka-suka. Suka-suka jatuh dehang bunda muraka, jatuh dehang bunda muraka. Sesi obrus wis. Jam 12. Assalamun alaika ya minal anbiya ilahi Assalamun alaika ya minal anbiya ilahi Assalamun alaika ya minal anbiya ilaihi Mafailatun
nalik alaika ya minal anbiya ilaihi Mafailatun mafailatun mafai Assalamun alaika ya minal anbiya ilaihi Mafailatun mafailatun mafai Assalamun alaika ya minal anbiya ilaihi Assalamun alaika ya minal anbiya ilaihi Mafailatun mafailatun mafai Assalamun alaika ya minal anbiya ilaihi Ayo lebok kayak lagu apa? Guys, ku nyanyi ya. Rene, lebok ke. Wes, kuwi, mau wes. Liyane. Gah, Aduh. gila nikah. Astagfirullahaladzim. Tapi Aslinya menglerak ngece ini. tong siu. Aslinya menglerak ngece. Lepilek. Heeh. Tong siu mana jelas. Tong wings. Haya. Hanya beli sama tuwe. Nyanyi ini apa lek Rudi? Manut. Yo, lebok ke ya kan. Salahnya betul. Lebih ayo. Yo, disiksa Rika kuwi kok. Ya, lagune anu sing umpama ngene ya. Umpama tanganku dadi. Wis, kuwi wis. Wes. Nek apa ya? Ning versine Andes biro dulu. Apa? Umpama tanganku dadi suwiwi tak potel-potel tak goreng dadi kentaki ngono nek Andes nyanyi. Lebih tak kembali Bangkot yo dikeloni. Duh. iki tak keloni iki ae aku rapi dulu ya. Endi ta sing ngancani iki? Sing ngancani ndi? Loh, ayo lagune sak saya lek Rut. Ya, yo. Isane kowe yo. Rama itu sapang sing ora kangen. Ora kangen wis tak tambani. Ada bojo sawetara angel merem. Rabak itu hari pisan, Bang. Rapal sing rapal. Ya sing apal wae mangane kok. Apa to lah? Sak sae we. Hah? Sing apal lho? Yo. Ki rampung to ki? Yo. Yuk. Ku ucapkan assalamualaikum di setiap mana pertemuan. Jawab waalaikumsalam. Itulah tuntunan agama Islam. Ku ucapkan assalamualaikum di setiap ada perkumpulan. Jawabnya waalaikumsalam. Itulah tuntunan agama Islam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ucapkan assalamualaikum di setiap mana pertemuan. Jawabnya waalaikumsalam. Itulah tuntunan agama Islam. Ku ucapkan assalamualaikum di setiap ada pertemuan. Jawabnya waalaikumsalam. Itulah tuntunan agama Islam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi
wabarakatuh. Assalamualaikum di setiap mana pertemuan. Jawabnya waalaikumsalam. Itulah tuntunan agama Ku ucapkan assalamualaikum di setiap ada pertemuan. Jawabnya waalaikumsalam. Itulah tuntunan agama Islam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ucapkan assalamualaikum di setiap mana pertemuan. Jawabnya waalaikumsalam. Itulah tuntunan agama Islam. Ku ucapkan assalamualaikum di setiap ada pertemuan. Jawabnya waalaikumsalam. Itulah tuntunan agama Islam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Itulah tuntunan agama Islam. Ku ucapkan assalamualaikum di setiap Ada perkumpulan, jawabnya waalaikumsalam. Itulah tuntunan agama Islam. Ku ucapkan assalamualaikum kok tak gawane di bali aku. setiap ada pertemuan. Jawabnya waalaikumsalam. Itulah tuntunan agama Islam. Ku ucapkan assalamualaikum di setiap ada pertemuan. Jawabnya waalaikumsalam. Itulah tuntunan agama Islam. Ku ucapkan assalamualaikum di setiap ada pertemuan. Jawabnya waalaikumsalam. Itulah tuntunan agama Islam. Isok klambine rung dadi kejoget copot. Asline wis dadi rong iki lambine iki. Kok Kuwi aku bayangke nek Riko wedok. Pak biak ana kok piye? Yes. Saking semangat aroma burat wangi lir pancaran sari aroma burat wangi lir pancaran sari lintang kembang tawan nedengi wulan kekalang karelap karelip gawa sotya dasar angin gawa mangi puspa andutut rasa harum harum burat wangi lir pancaran sari harum harum burat wangi lir pancaran sari. Wis des
jam setengah siji. Dadi aduh iki. Man paman tak riwangi duduk sumur maneman. Wis separo wae. Wis kuwi tok ya. no. Wis mari ya. Wis mari. Njaluk salim karo sing ngancani mau. Ora. Asli ora muni thank you. Oh, iya. Ora muni I love you ngono. Sik, lambine Mas. Niku 20.000 urung dadi ya. Malah sembret-sembret kabeh. Kabeh. Wis, Iki abang-abange ora. bali kene kok tombok klambi. Klambi sithik dadi telu kepiye. Wis payah. Wis malah mlentre ketok anune. Ora ning ora apa-apa ngono sebelum PK. Apa? Ayo salam matur suwun. Nggih, nyuwun pangapunten bilih wau lek atur kula mboten penak ning atine panjenengan. Lan ugi kelakuane kula sing kethek ya lek elep. Kula nyuwun pangapunten. Kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Tak dongake muga-muga dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Nggih sithik-sithik adum rezeki pundi. Ora tak kira juga kok sithik-sithik aku rezeki pundi. Kudu sangoni. Mergone aduh ngono kae ora jenei ya ora apa-apa. Kebangetan. Nek ora ngowae isin-isini. Kebangetan. ora guyono. Guyon. Ngandani selak ngantuk. Bar bubuk. Alah. Bar bubuk. Wis doleh saweran kok, Juk. Piye? Kluyur. Piye? Ya wis, matur sembah nuwun. Monggo diteruske. Nggih, matur suwun. Cak kelep ugi Mas Andes.